saking sasara kusara lumapah wonten tenging pamikan tempat bendera kiri paringan Kang Putra Kang Samyo hanya di Rondo Kang Bagus Kang Samyo tarik gasan Raden Bagus Permati Candrani H.O. H.E. H.O. Hei yo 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 hei was hei lo iya H.O. H.E. Lo H.E. H.O. H.E. Oh hei iya lo Adi Prata Aloya kan sambil terginas yen ketika saking Pandro Pindo gajah kanan dadi ngene kaya perobat kan sambil hadi di Proto loh ayo ker bocah bagus pas loh yo, pas kau tak boleh, hei, begin, Adi Prata saya kawak, saya penak yo was saking sasana pusara lupa mengkontak tengah papan panggilan kiri Parangkatan Putra H.O. H.E. loh was loh Turonggo Adi Prata ayo le aisyah
sira lan pinaringono rahmat ingkang luhur sira lan Nabi Muhammad Hadiya agame aji Adi Prata
yen luntur tresnane tekane ati koyo mung sak sire dhewe ora sempet damini saben dina mung tansah metuke saben kebetuk nang bumi dadi yen luntur weterane ora kaya yen luntur tresnane tekaning atine ora liya ora sembodo biene saben dina wong tansah atoke kepedhut tembunge anggarepa adya duwe ora maito kala mangsa gawe ewa semon nganti bisa atur tresno ditambah nomrene tiwas bedawa larane tombo sejatine ora liya wong awake dhewe
tekane atine kaya wong sasire dhewe ora sembada sang patihku Joko Anom Prajurit Prabu Krono Selendra Karo Semarang Kalongan arah sing badan kemujuan tekadi paten Kediri. Amit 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 amit.
datang satu cingkir kopi. Matur nuwun. Ayo lewat nyambut gawe le. Paripurna bebarisane permati pujangga anom. Wosene tekan ngambedal wonten madening wana kang aran wana Lirbaya. Berkata menate Sang Prabu Singakubang. Sayo le sayo le sayo. Amit kau lengkang sawandara. Dewi Prabu Sang Prabu Singakubang. Saya bebarisane Prabu Singakubang yang Cinandra saking Mandrawa Pinda Kemrojotan pola rapang yang Cinandra Pinda ancak tidak baca derani ancak arena walantena bawatang Korea walang ngeroto bayi watang tingkaring Prabu Singakubang. Amuk serap merata, jaya merata le.
maju bareng maju bareng. Loh, oh, oh, oh. Bapak Dening Sardolo sak jaran teji gede. Rino wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendro
Iya. Duraga Adibrata. Iki lho bocahe. Duraga Adibrata. Iki lho Jos. Bebasan tanpa Salina.
laraning lara ora kaya wong kang adang uyo mangan ra doyan rajana dolan ning omah bingung mung kudu weruh weteng ati tuku sumo ayu apa ra trenyo sawangan iki awakku sing kuru klopo muda leganono nggonku nandhang pronto witing pari dimen mari nggonku lara ati adunya duduku sumo apa ora krasa pancen tega mbok balung janur paring usada mringkang nandang wuyung laraning lara ora kaya wong kang nandang wuyung mangan ra doyan rajana dolan ning omah bingung mung kudu weruh weteng ati tuku sumo ayu apa ra trenyo sawangan iki awakku sing kuru klopo muda leganono nggonku nandhang pronto witing pari dimen mari nggonku lara ati adunya duduku sumo apa ora krasa pancen tega mbok balung janur paring usada mringkang nandang wuyung turangga adi trata
gawe karo ati salawase ngendi nggonku goleki mong apote kepengin ketemu Nadyan atau tak berani mong nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalne aku kaya sinendal atiku loto etes nelasi pipiku yen pancene ora tresno yo kondo sing Bapak Kulo kita teman-teman dengan sami sesuai link email sini tuyung CD audio suggestion profesional maksudnya baru cek aslinya kurang naik sedikit Bisa ya was loh ya ya